Niki karek sing abang. Kerasuk busana ya, Nek. Sik Kang Mas. Ayo Pak yo. Monggo mriki duet. Sing abang yo. Nuruti panyuwun tembang saking blonipun Babah Leman. Sing duwe pasar senggol Banguan, Dik. Matur gawe panuwun Mbak Leman. Ya sugeng pinarak sugeng midhangetaken sesarengan kula sakadang kanca saking Kakung Putra Cakra Budaya. Pleroki pleroki karepku njaluti masami kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimurah ya sing eling adek iku budaya Putra Cakra Budaya. Yo. Hey yo. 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 Bagi 2000 terima kasih. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimurah ya sing eling adek iku budaya bener kandemu tambah stokes ora apa-apa kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimurah meko keri ngejemah ya sing eling dik iku budaya bener kandemu. Alhamdulillah nduk Cayu aja dipeleroki ya wis dipinangkani panjenengan tonggalipun saking belanipun Pak Leman iki isih ana siji maneh monggo pasugatan nonton ing dalu menika iki pasugatan yon entek-entekan medale ngerampok singa barong ngono ya jenengan saged tak aturke pinarak mengko dibanjurane wedal ya saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem keluarga besar DPD Golkar Tulungagung ingkang